Nah, mulane ngendikane Kanjeng Nabi dan itu diikuti semua ulama riwayat bil makna. Tuba liman mata wa matat ma'ahu dzunubuh. Masyhur tenggene kitab-kitab. Tuba liman mata wa matat ma'ahu dzunubuh. Bejo wong sing mati lan saat mati ya mati juga dosa-dosane. Aja kok mati dosane ra mati. Misalnya kowe sing gawe pergemuan, kowe mati tapi kan iku cek aktif. Mergo kowe pendiri penggemuan. Jadi lokalisasi iku sing gawe kowe, kowe mati kan gak iso dosa. Tapi kowe sing mendirikan iki yo dosa terus ila yaumil. Iya, Pak. Mulane ele-eleke wong mati tapi dosane ra melok. Mati. Jadi beja-bejane wong mati sak dosane yo mati. Ya, mau sih tidak para pendiri mau, tidak para. Kok sampean ini bar mati yo bar wis. Kecuali mau yang pendiri-pendiri wau itu abot. Makanya kamu jadi orang liberal itu bahaya. Mulane nek dadi Islam liberal ora nulis buku, iso wae kowe tuwa tobat dadi Islam khusyuk, tapi bukumu logika liberal kadung mbok tulis. Tiap orang liberal bersanad sama buku Anda, padahal kowe tuwa-tuwa wis tobat. Kowe mati tapi dosa angka. Gak mati. Mulane kira sang ngarang buku kan bahaya iku. Mergo dene ngarang buku keliru dene mati. Bukune cek dino. Jadi ya paham ya, itu juga termasuk wanat tubuh maqaddamu fahsar. Begitu juga yang barang apik. Misalnya kalau di tradisi ngaji sampean seneng pangeran tenanan, terus sampean tanam neng anak neng murid. Ya bodoh, akan saya dapat ganjaran ila yaumil kiamah. Itu kan sama diulang dua kali oleh Nabi. Man sanna sunnatan hasanatan yufalahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumil kiamah. Tapi ya sama wa man sanna sunnatan sayyatan fa'ali wisruha wa ajru man amila biha ila yaumil. Lah itu jenenge wanat tubuh maqaddamu wa atharu. Dosa itu ya ditulis lan sak bekase. Amal apik ya ditulis lan sak bekas. Nah, sekarang asari sujud itu yang mana? Ya terus pokoknya Nabi ngendikan nariku ora doyan asar sujud. Terus pertanyaan yang lebih ekstrim gini. Ora doyane iku jajal apa min awalil amri ora doyan? Muga-muga min awalil amri ora doyan. Dadi bareng neraka roh kuwe. Terus kowe tahu sujud makmum Mustafa. Oh Gusti tahu sujud mboten doyan kula ampun mriki. Wah bejo nang iki. Apa ora doyan maknane ora doyan ngelek tapi doyan ngicipi. Dadi ora diuntal tapi dicipi. Lah iku wong mukmin-mukmin sing kakehan dosa iku. Ya mek neraka ora diuntal tapi dikeleti terus. Wah ya tetep lara kan, tetep lara. Tapi lumayan karena ada asaris. Lani adinu ar-riwayah, ya agama itu riwayat. Nah Nabi ngendikan rokok lamangan asar sujud, ya gue kudu yakin rokok itu lamangan kul asar sujud. Gue pilih caranya kita laras, penting gue ngekeh-ngekeh no sujud yang pengirat. Lani wonten Sharifah, Sharifah gue alim jenenge Sharifah Aisyah Asidiqiyah. Ini yang diceritakan no kitab Masyarul Rawi. Ini gue nak dongong itu, ya Allah jika nanti saya masuk neraka, maka neraka ini akan saya maki-maki sebagai makhluk yang paling tidak sopan. Kalimat la ilaha illallah akan saya tenteng di neraka-neraka. Iki lho neraka ora sopan. Wong kalimat la ilaha illallah kok diobo. Lah ya kowe iso mbayang no makhluk ora sopan mbek pengiran. Lah ya ngono kalimat la ilaha illallah kok di. Gusti niki lho neraka. Wani mbek kalimat. Lah saking beliau yakin iku kudune normale wong sing ana kalimat thayyibah neraka ora doyan. Neraka iku makhluk, Allah iku khaliq. Kok iso makhluk doyan sing berbau hon. Kok doyan cek oleh rasopan. Normale ngono. Wis kok kudu yakin anggar wong di iman sing rokok ora doyan. Tapi problem kita adalah sing jamin kowe iman berstatus mukmin pas mati sapa? Lah iku masalah. Akhirnya ulama bakas husnul khotimah suul khotimah. Normalnya setiap kita husnul khotimah rokok ora doyan karena ini ada kalimat thayyibah, ada kulhu, ada kalamu. Kali sak gobo-gobo lagi sampean di hati sampean kan ana kalamu wa setidaknya kulhu lah. Wani rokok mangan kalamu wa. Ndak berani. Ini penting ngaji gitu. Terus kita harus percaya dengan logika-logika riwayat, bukan logika riwayat yang didawana ulama. Ora iso kan rokok. Neraka mangan asari sujud kula bayangno lah neraka ora wani. Coba saiki neraka dasate ngono iku mergo digawe pangeran. Saiki sing gawe di aturan jong kowe kok doyan. Wong sing tau sujud. Lah ya ora doyan selawase mulai awal apa ora doyan ngelut tapi doyan ngicipi. Ketoke ya sing bener sing ngicipi mau mergo wis terbukti rata-rata ya do mlebu
Nah, tapi nak ngicipi tok kan sesuk dilebah ngersuwi-suwi ra doyan kan. Ora doyan suwi ra dilepe-lepe kan yo nekne kan yo lara dhewe. Mulane iki kudu yakin nak ra doyan pahit sesuk kan dilepe. Lah mulane cara kula-kula yakin anu yakin nak wong mukmin mubun rokok entah kapan pun wajib dilepeh. Perkarane ora doyan. Piye dawuh Nabi kowe kudu iman wa innan nar lam takul. Atar sujud. Sebagian riwayat lebih ekstrim. Wa inna wa ta'ala harroma ala nari antakula atar sujud. Allah mengharamkan neraka mangan badan atau jisim atau hati sing nate sujud. Lalu kalau suwo nak sujud itu sing tenanan. Suwo dinikmati sujud. Nikmat terbaik anda adalah sujud. Mau nanjanan ngantil kulo. Agar suwa sujud gue kudu yakin waktari. Wes aku fase kelah. Kira sang aku fase, aku seru. Kadang santriku ya bebo tawa aduk tapi ujub. Wong fase ke terkenal yang ngarep iki iku yai kula nudang fase. Ku seru. Iku ra ka, iku justru iku kowe sok suci. Sawangane fase matur kiai, sawangane tawa aduk mbahmu fase ke terkenal kok diaturno. Kaya wong liya roe ngenteni mbok kandhani. Pondoan kesane wong liya tahu terus lah kamu bilangin, "Mung fase ku wis masyhur." Ada dimaklumatno. Paham ya? Ya ini podoa air, rasa anda ini podoa air, namun itu biasa. Pie pie ukuran ni gue Quran ni somben, ukuran ni tes tesan ni ngoro romah sarung sih. Wajud awna ilas sujudi falayas tatiun khosyatan absorum tarhakum. Jadi somben ngoro romah sarung no tes tesan. Ruhen sujud. Iu nak zaman ni dunia ruhen sujud tidak ikhlas. Pas sujud udah ni koyok belakang. Terus kejengkak. Berarti neraka. Tapi nak dekne ning donya tau sujud ikhlas. Ikhlas wae tau sujud ikhlas. Niku mboten kejengkan, iki saged sujud. Mun nangger dites sujud kok dekne yastatiun swarga. Tapi dites sujud kok ora yastatiun neraka. Tes-tesane iku fala yas tadi. Dites sujud dekne gak mampu. Mane latihan mulai saiki. Latihan napa? Peragaan napa? Sujud tapi ora masalah peragaan terus ana pengencangan. Wong saiki salat kuwi koyo yoga. Fungsi sujud jare prada mbok ono lah wong ngalir roda ra terus. Aku ya sumpek. Ape engkar iku aku yakin salat ku gaweane pangeran mesti hikmah yo tinggi termasuk hikmah kesehatan. Ape percaya kok fungsine salat kok senam yoga. Lha kok agar takoki Gus tentang fungsi salat sing diomongno pengarang iki penulis iki jare ngeten mari pembuluh darah ngeten nak ngene mari ngene ngene cara jenengan sujud ora aku wong alim ora biasa plang-plang ngene iki nak kowe ora percaya berarti kowe ora yakin nak barang diperintahno Allah mengandung hikmah duniawi dan dari segi itu kita percaya tapi kowe nak percaya akan-akan salat itu fungsinya koyo senam yoga yaiku fungsinya kesih kowe ridho salatmu fungsinya koyo senam yoga iki peregangan iki opo-opo aku yo bingung benar pasti peragaan yo wonten wonten ana seminar yo bayar lho kula nate teko mong kula nu peneliti teko wah semua ngalim diomong irit bingung kabar tapi kula setuju-setujune ben wong ro nak sing digawe pangeran ono hikmah tapi kena iman goblok wis salat kok fungsine koyo ya koyo yoga kan koyo kita tau senam yoga mas. Woi kuno ram. Olahragane ndekne mas ana bojone ora innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Dadi ki yakin ya. Mulane kadang-kadang itu ya anut Sayyidina Ali. Mesti kadang-kadang iku ora kok nak ilmu zahire oleh anut setiap saat. Kadang ilmu hakikate ya kadang-kadang anut. Nah ilmu zahire ya anut setiap saat beten apa mau. Nah cara ilmu hakikate Sayyidina Ali nate ngendikan lauku sifal khata mastatu yaqinan bu masyhur. Hentikan, makanya semua toriko itu sanate ning Sayyidina Ali. Iku Sayyidina Ali ning Hasan Basri ning Habib Al-Ajami terus sampai kita. Dia itu masyhur ngendikan, andai kan nanti di akhirat pun saya tidak tambah iman juga enggak tambah yakin. Lauku sifal khata umastatu yaqina. Setelah nanti alam semestinya dibuka di akhirat, saya pun imannya enggak akan tambah, tetap iman saya stabil. Kenapa gue tidak tambah? Karena logikanya si Tirta Ali, fa'inar robba wahid. Wadunya biadillah, wal-akhirah biadillah, ar-robdu wahid. So, ben trenin akhirat podo. An-nar makhlukoh, wal-jannah ya makhlukoh. Wasiwa Allah makhluk, mudabbar, musakhar. Trennya sama. Ketika kita di dunia, Allah khalik kita makhluk. Allah musakhir yang ngatur kita musakhar.
Setelah di surga pun, setelah di neraka pun, Allah musakhir yang ngatur, neraka musakhir, surga musakhir. Mulane kula nang darane Mu'tazilah jan goblok tenan. Cara Mu'tazilah syafaat iku gak mungkin. Wong nak wis ngamal mati ku finish. Mergo nak wis ning akhirat ku finish. Dadi ra iso wong lebokno ruhe ning swarga, wis kadung mlebu neraka ora iso metu. Cara Mu'tazilah nek mlebu neraka ora iso metu. Alasane secara konstitusi wong ku nak wis mati amale entek. Lha iku bener nak amal yo entek, blok goblok wis mati ora iso amal. Nek wis mati salat wong cah cilik mlayu. Wes mati kok sodako cacilik melayu dianggap gerduo. Tapi yang mereka lupa rahmati Allah ora iso entek blok-blok. Rahmati Allah ora iso entek. Amal kita entek wes mati kok ora usah mati setruk wes ora iso ngamal. Mulane ngaji be ulama ben ngerti. Ayo sapa sing muridku karo Mu'tazilah tak neraka. Lu nak ngamal entek karoan mati kok kon iso amal lu cacilik yo roh tapi nak rahmati Allah latang qati'u ora bakal entek. Lah saiki Allah ning akhirat ku jek pangeran ta ora ya jawab. Apa nek Allah pangeran Allah ning akhirat terus berhenti sifat qadirnya. Berhenti sifat rahmatnya. Wani ge darani ngono, kafir. Mulane bener sidina ali fa inna rabbad dunya Allah wa rabbal akhirah Allah ar-rabbu wahid. Lah kok ning akhirat tambah iman nambah coba coba ning akhirat iman apa? Wis ben mos nek ning akhirat darani Allah rabbun kan? Darani swarga makhluk bedanya apa zaman ing donya sami malan sing dinalitikan lauki sifal ghata mastatu yakinan mbok soben nang akhirat lah iman kurat tambah maksudnya kan standarnya masih sama pakemnya sama lama ane wong kok ora yakin syafaat itu saking gobloke wong susahnya apa sih iya kita amal kita selesai wong wis ora iso ngamal. Tapi rahmatuhu la tangkoti wa la tafna wa la kada wa kada. Rahmati Allah tetap abadal. Enggak bisa selesai. Mulane kowe kudu yakin yen neraka Allah aja selawase, mung diterusno tenan mbek pengiran. Kowe yakin nak rahmati Allah bisa mengalahkan neraka. Mulane masyhur ana ulama, kiai lah ora ulama ya ahli ibadah. Nah, ulama ra salah. Ahli ibadah dene khusyuk ra tau maksiat. Mlebu swarga takoki pengiran. Cung kowe mlebu swarga krana apa? Nggih krana ngamal kula Gusti ra tau maksiat, ra tau gang taat. Kowe taat pirang tahun? 80 tahun Gusti. Ya wis kene swarga 80 tahun. Protes den. Katanya swarga selawase Gusti. Ya jaremu krana ngamal. Nah krana ngamal ngamal 80 tahun iki swargane 80 tahun. Sing selawase iku rahmatku. Nah ngamal terbatas. Luwange Gusti. Gempon Gusti, sakniki kula yakin Gusti swarga ngrahmati njenengan pengen. Aku wis kecewa neraka kowe. Aku wis kecewa neraka kowe. Piye gitu. Coba kita pakai akal. Kalau surga itu karena amal kita. Kita ngamal berapa tahun? Paling 80 tahun. 80 tahun ae dikurangi ruhin masa kubur pacaran terus di sini misalnya. Terus tua-tua khusus wis kadung utange akeh. Ora kan mas bulet. Coba ayo cilik, cilik ora apa-apa kan yo. Uber pacaran gitu. Terus omah-omah nelantara bojo anak. Wis dosa tok. Pas tuwa khusuk utange kadung akeh. Nyaur sak kang ilang. Wong utange bojo ya utange, utange anak. Pas sampe tenanan ibadah, pas awak wis nyeri, wis linu. Misale kowe zaman nom mestine iso sujud ku metek tenan. Wis tuwa pe metek kowe ra iso. Artinya 80 tahun itu dikurangi bercak-bercak. Pokoknya kena berang tahun kan, kena amal kira-kira setopo pengiran. Ono orang tahun. Hengono kok apa bogo melebu suwarga itu modal apa coba? Mbok ya wong mikir. Saya ini mahasiswa roto-roto udah seneng mendapat Mu'tazilah. Jadi alasannya cerdas, logis, masuk akal. Ya masuk akal cara kuwe, tapi rasa cara ulama. Kulo sering dibantah, kulo lewis kiai sering dibantah. Kan gak lucu, seorang sudah mati kok dapat amal, dia kan sudah gak bisa amal, jadi kalau gak bisa ngamal ya terputus amalnya. Sing ra roh ngono sapa lek jogjo aku yo ora. Tapi masalah rahmat Allah ora iso terputus. Saiki ngene, kowe antuk dhuwit syaraté opo? Kudu kerja. Saiki misalnya kowe antuk dhuwit mesti kerja, ora iso kuliah. Kowe ora kuliah ana sing ngekeki wong tuwa, kadang dikeki kanca, dikeki mbahmu. Dhuwit sing kowe hasil kerja mesti dikeki wong akeh endi? Ora dikeki wong. Lha gak kok kerjamu? Ya ta. Lha nggih misale kula dhe rezeki kok gajiku mati.
Dukung rahmati Allah jembar ya. Ya urip bae nganti saiki. Kok sampean utange akeh kasus siapa ya kok urip. Prestasimu mbek rahmati Allah akeh iki. Wabe wong wedok sepakat di bojo sing mapan aja di bojo ra jelas. Wes kok edae ngono. Tapi nyatane di bojo kowe ya ora do rafa. Mergo rahmati Allah jembar. Padahal konvensi mereka keputusane di bojo sing makmur sing gajine tetap sing apik. Ku hasil konferensi mereka. Tapi nyatane kowe ora dirafa kan ambek bojomu. Mergo rahmate Allah. Wong kula sering. Wong wis kula ora duwe santri teko atane wali murid ya kadang ya kurang ajar Gus anak kula niku jenengan bilane bojoku sing jelas. Sampe ra jelas kok golek mantu jelas. Oleh kurang ajar dene dhewe ra jelas kok yo mantu apa? Lah yo tak apa jenengan urip jelas modho ra jelas yo. Biasa mawon sing mesti jelas rahmate pangeran. Liyane iku mboten. Lah Kanjeng Nabi es nabi nak ngendikan ngoten. Tapi aja diblinter kok kaya kasus Pak Quraisy siap wingi. Nabi jannate ngendikan cung layat khulahatukum aljannata fi amalikum. Kowe ora bakal bisa swarga ngandalo amal. Sahabat yo lek takok yo. Wala anta ya Rasulullah, meskipun jenengan pun demikian aturannya. Iya wala ana aku pun demikian. Terus Nabi nerusake dawuh illa ayyata ghammatan ya Allah bi rahmati. Kecuali saya dilingkupi rahmat Allah. Sak Kanjeng Nabi sing jelas amale apik maksum sangka dosa wae mlebune swarga mergo rahmate Allah. Kok kuwe bercak-bercak koyo puber tau utang ra nyaur tau kok ae tau. Di masjid kadang tinggu, lawa rati gue pih. Misalnya rukun di dalam pengajian masjid, urunan narik orang kampung sungkan, kah masjid tak wes kayak nobi saroe, 500,000 dijebok nokas. Kok gue yakin halal lu biye, mau ngamalin ya di kayak masjid, sebeli di kayak nokwe berkomubal. Kalau gue sering kentak kok pengurus masjid, gue setem masjid wonten kas 5 juta. Nak pengajian tak kayak nombalek asal tora. Tak jawab angsal umari fitnah, tak jawab raulah iku malah kok nari itu ngotongko. Wis ngene wae. Kekno wae tapi ra usah yakin halal tak haram. Engko nak ketemu pangeran aku tak jawab apa iki pengen. Perkarane ngadepi pangeran luwih gampang. Allah piye-piye Rahman Rahim ngadepi ku luwih gampang. Ngadepi ahli fikih repot aku pengen. Loh iya kan cara ahli fikih kan amal ing masjid yo unsur rifa atau insorofalil masjid, misalnya amal wong nyumbang ning kas masjid iku dusur rivalil masjid. Dadi nek dhuwit kas masjid digo balik ra oleh, wong balik ku gak masjid. Paham ya? Tapi ana ulama sing rada modern, masjid wa masalihi termasuk yang terkait kemaslahatan masjid, maka boleh dipakai gaji muadzin, gaji imam, gaji mubal. Tapi iki rada sekuler, ulama sing rada-rada ngene iki rada sekuler. Tapi masalahnya kita ngerti nak ganggu kas masjid itu terus dor to dor ngeruang parani 10.000 20.000 kan malah karo karuan. Malah tak omong ya ngene ae fatwaku. Lakoni wae, tapi aja batas halal, batas haram. Gua nak ketemu pangeran aku sing tanggung jawab. Dadi nek aku kedel, aku mbek pangeran piye-piye pangeran luwe api-api di bangku kuwe dadi aku luwe.